selenging kalbu pambukaning warana arlen saking layap liyeping ngaluyup pindha pesating sepena semusuping rasa jati uku sing tupangku melun ngening kanthi asang pekik putraku mrene nggih. Palukon lakuning lekas lukita linuting kidung katung katur ngamong
mangun manah ayu ayu ana tan golong gumulung manat bukara karnanira mangapus puspita angsalan semon wonten dawuh po nimbal ingkang putring jangkar bumi kula pun Hanantarja kula ingkang putring Pringgondani kula pun Gatotkaca aku Antasena Pakde kula ingkang rayipun Setyaki nyuwun dawuh sinuwun ger kurang-kurang bejane sisip katuranggane Praja Ngamarta bakal dijeki parang muka ketitik nalika pun Waseba ana kedaton kedatak ana duta caraka mburi saka negara Ima Imantaka Rekyana Patih Yaksamuka ya Goramuka ngaturake nawala kunjuk marang Yayi Prabu Puntadewa ya pepundhenmu inggih wa inggih lajeng kados pundi isine layang jebul layang menantang kepengin bakal ngendhih kawibahan Praja Ngamarta Praja Ngamarta iki dina kudu teluk nang ngarsane Sira Prabu Bumi Loka ora kuat ngampah kansane marang Punwa wekasan Punwa madeg giri Patembaya lawan Duta Caraka saka negara Ima Imantaka ki mau lajeng kersanipun kados pundi wa kriwikan dadi grujukan geguyon dadi tangisan mungsuh wis lumebana nang Praja Ngamarta sikepa gegaman aja mbok kurangi nggonmu tata-tata malah saya caketna bebarismu ora liwat patih mau yus bakal ngrekake Prawadyabala saka negara Ima Imantaka iki merekaten wa kula ingkang putra Antarja ingkang badhe nanggalangi mengsah ingkang dateng menika sampun ngantos kedlarung anggenipun ngumbar dhateng karsanipun badhe njajal dhateng tiyang Amarta semanten ugi kula mboten trimah menawi dimendamel soyah-wiyah negari Amarta aku ya ngono Dik patembayanku sabela mukti sabelawati semanten ugi kula sinuwun ya yen ngono nggih sumpah prajuritmu tindakno tenaga lan pikiranmu tanjakno kanggo rahayuning negara Ngamarta kula kula ngasakaken dawuh iya Pakde iya sinuwun kula ngasakaken dawuh
Ngarep bares jebul mburi kok ora bares wangsulane. Wah. Ana senopati pawakane kunting bekinting bungkek ongkek brengose sak kelut sisih warat. Hoi tambuh kelawan aku Satrio Swala Bumi Raden Haryo Setyaki balik sapa jenengmu? Raden Setyaki dasar para nyata takon kawan wak mami tumenggung Sarayuda aku tumenggung Sarayuda ya ora coba tak takoni sumedya menyang endi duwe karep apa nggonmu ngrekake para wadyabala segelar sepapan bendera layu umbul-umbul tumbakmu nyerongot kaya jati ngarak payung megar kaya jamur barat ngancikake negara Ngamarta. Ayo ngaku mumpung tak gedengi tangan wadah-tidah. Yo Setyaki. Ora dadak colok lintang ora colok obor ning solok srengenge blak kotang terus rek. Praptaku negara Ngamarta iki yektine minangka dadi utusaning Gustiku Prabu Bumi Loka. Gelem ora gelem dina iki Prabu Puntadewa lan para Pandhawa kudu teluk nang negara Ngimantaka. Yen pancen ora teluk kon majurine Prabu Puntadewa. Tak ngene kesete mestakane iblis lanang. Dokso muntap lir kinetap duka yayang sine bejojo bang mawi ngawengis. Kumejot kanang waja krot-krot ingkang waja iblis laknat dudu manungsa keparat aja kakean sumbar anggepmu apa mbok sepelekake negara Ngamarta iki Setyaki yen Setyaki isih ngadeg jejeg Sengara kowe bisa nelukake praja Ngamarta watatidah yo ibarat ndok aku pengin bakal ngerti dadare upama Mas arep peti ngelelere maju litna kaprayaranmu
kena tanganku lakon merutuk igam. Wah, Lena pangendamu kelakon dodok dadamu semplak igamu kowe.